Iki minangkan ibu amudutan. Nggih. Kula gabung kali Mbak Ika. Nggih. Nggih, kula wonten kali kok sing nyuwun lewung wis merap. Nggih, Mas. Kira lanjut napa? Napa? Dari Bapak tingkat hubungan kerja mboten nyuwun nggih. Nggih, niku wau napa enten kasih tak sampai. Mboten. Arjun. Nah, Arjun niku. Terus Kidung Wahyu Kala Seboh, Banyu Langit, Mawar Merah. Lah niku Banyu Langit mawon niku. Nggih. Jenenge Wahyu sampun kula layani. Ampun. Banyu Langit dereng. Wahyune sampun. Nggih Mbak Ika niku. Banyune sing dereng. Dereng Banyu Langit tok. Nggih. Karena Basuroso niku wau nggih. Nggih. Monggo. Ngapunten riwen, lewung. Oke, niki wonten sambil ndelewung program dulu langsung bayang goprak yang diminta rondo gantungan. Monggo. Yuk. Hey. Cendok wong ayu jenengmu sapa sliramu pindho wara sembodro lelan mono aku nampil tresno duh wong ayu klopo modal kanono sampun dangu ditinggal wong lanang kula mriki sing rondo gantungan pon pisahan nanging dereng pegatan kurang ajar ndok bojomu kurang ajar temen no Mas duwe bojo ora tau dipelajari najan kowe rondo gantungan aku sabar dari kowe pegatan witing tresno Mas saka kulino saya suwe aku saya kelo aku ojo ditinggal lunga aku anyar sekocak ngegedotelo dadi anteping ati nganti kapan mung bakal tak enteni aku wis kepecut tresno ya mong sliramu sing katono nang mata yen bengi ra bisa bayanganmu wis kelbu pikiranku kok kaya ngene rasane mong
Iki roda gantungan minangkane muda dari Bayang Goprak. Kula gabung kali Kang Niati pamundhutan Abah Suroso niku nggih. Nggih. Monggo, dhewe lanjut. Lanjut. Yo. Napa? Langit. Yo. Minangkane muda Panjenengan Ika. Nggih. Langit. Nggih. Nggih, Mas. Nggih. Kasih wonten ngene niku. Napa Arjun? Oh, Arjun. Arjun Mawar Merah. Mawar merah Abah Suroso. Kasih tak sampai. Oh, Kasih tak sampai niku tidak. oh sudah. Oh, Sudah. nggih sih. Tak layani awan mang. Nggih. Napa rumiyin, Mas? Padaku di malam itu nadane ku teringat apa maksudmu sampai kini ku simpan bunga pemberian darimu bila ku lihat ku mengerti apa maksudmu la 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 Nggih. Langge. Rancak sekutu mawon. nadane cowok lali lek aku mang brai wedok Oh iya, salah pencet. biasa lanang langge Salah pencet. Kira Nggih, Mas. iya tasih wonten model. Nggih, niku wonten Arjun. Oh Arjun. Yo nggih. Oh, nggih. Nggih Mas yo pesen niku dari keluarga Bapak Kang Kerso nggih. Tasih keluarga nggih. Nggih. Nggih monggo. Monggo. Oh di bawah aja, kasih mic. Oh, kasih mic. nggih. Cowoknya di bawah. Nggih. Nggih. Ngapunten kula dulur sarep awit masalah waktune sampun kantor satu lagu napa ingkang dereng. Nggih, kanton kisinan, Mas. Nggih, mangke pinanggih malih wonten acara bedayan Bedayan Sekarsari. Sekarsari. Eh. Oh, lali lek aku nganggo jam. Heeh. Nggih. Ribon, Mas. boleh aku menjadi maksudnya Iya, Mas. Tembang pamungkas kisinan. Kisinan, nggih. Gino ngapunten Kang Kata, Nggih. durasi waktu kita bagi. Langsung nggih mawon nggih, Mas. Monggo satset. Nggih, ubur-ubur ikan lele. Iki pas wotele. Oh, delewong monggo.
cerita kok tambah nelongso tan saya suwe kok ngene rasane sedina dina mengatani wae yen ora sambat wis ra kuat harep celuk tulung bingung lekku nembung nganti sok kapan bisa ngadem iki kasmaran priya kang kapati pati tindak tanduke kalem radi gawe larange seme grakatake ya peno iki ora apa-apa yen ati iki bisa dadi lega dheweke teko kandha lan yen tresno piye-piye aku sabar nerima piye-piye aku sabar lan nrimo Budi Wijaya